ngucap ceritane tresno iku gampang bareng tak ceguri jebule kok angel kasunyatane ku tresno sliramu nanging pancen apa warna-warni rupitane wis kepiye maneh ku kepacut tresno senajan lara-lara tetep kudu tak teruske wis wolawali padha ngilingake kudu ati-ati ngarep tresnane wanita retembe mburine ora dadi sulaya araning wanita buruan sifate seneng kamewahan sing regane larang yen katurutan bisa kunciwa atine amun pamintaku muga bisa sliramu ngerteni kahananku wujude wong ora duwe karsa tresno kang nyawiji nyuwun bring Gusti dina wengi dilakoni mugi kasempatan mulyaning bebrayan awet lan santosa tebing bebaya sugih pondo donya asih ring sesami ora gampang citra taat ring ilahi padha ngilingake kudu ati-ati ngarep tresnane wanita retembe mburine ora dadi sulaya araning wanita buruan sifate seneng kamewahan sing regane larang yen katurutan bisa kuciwa atine amun pamintaku muga bisa sliramu ngerteni kahananku wujude wong ora duwe karsa tresno